Wah, iya. Oh my gosh. Wow. Look at this. Oh. Kakiku wis enggak. Halo, ketemu maneh di channel Jonang Inggris. Dino iki dino Minggu. Iki kate sepedaan maneh, kate gravel maneh. Rencana awale sakjane kate nang rute sing jenenge iku Norwich Overnighter. Tapi ternyata ono masalah soale keretane iku sing merono iku gak mlaku. Di Inggris iki sering istilah iku jenenge iku train strike. Dadi keretane moro-moro ya wis gak mlaku. Dadi ya wis ngono iku. Misale keretane gak mlaku ya dadi gak iso nandi-nandi. Dadi akhirnya iki gawe rencana lain, gawe rute tekan Strava. Dadi iki ndek Cambridge, dadi kate nang arah barate Cambridge. Dadi rutenya sekitar 70 kilo dan tapi sih tetap gravel. Dino iki masih bersama Specialized Diverge. Iki settingane seperti biasa. Dadi yo foto loro, handlebar bag kayak yo joko-joko baterai dan segala macamnya. Iki terus mari ngono saddleback gawe keperluan misalnya ono sing bocor-bocor. Dan dino iki gawe sarung tangan. Soalnya sing wingi pas gravelan tangan rotok loro, dadi yo gawe sarung tangan dino iki. Oke, let's go. Halo, selamat pagi. Iki ternyata rada adem iki. Aku orang gawe jaket dan segala macamnya. Dadi yo sedikit kedinginan. Tapi cara ini bakalan anget pas awan-awan. Dadi yo semoga cepet anget. Saya dorong mlebu gravel. Tapi iki wis lumayan lah iki. Totalan rusak. Tapi iki asline private road. Dadi gak ngerti kudune oleh mlebu kene apa ora. Tapi ya agak di stop, lanjut aja. Oke. Oke. Mulai masuk gravel. Oke. Mulai gravelnya. Ini memang sekitar 5 menit paling 10 menit di talan. Terus lagi langsung wis lebu gravel. Lumayan nih. Iki wis beberapa hari iki udan. Tadi talane kayak rata-rata teles. Tapi untungnya gak becek. Jadi yo sih oke. Dan soalnya udan iku rada empuk. Kayak lek panas iku talane kan susah pecah-pecah. Iku luwe kroso. Iki jaring kok awan-awan rada sore. Kate udan. Dadi iki makane udan rada isuk ben gak kena udan. Good morning. Ya kuwi isuk akeh sing dog walking. Halo, morning. Wow. Yang ini iki lho akeh rute-rute sing aku gak ngerti dan iso ngerti ini yo gara-gara Strava. Tadi mbiyen pas aku awal teko rene aku luwih seneng mountain bike kan. Tadi pas mbiyen iku aku uripe di London. Tadi pas di London iku sering mountain bikingan nang Epping Forest. Lah terus pas pindah ke Cambridge iku gak nemu daerah gawe mountain biking. Tadi akhirnya ganti nang road bike. Tapi mbiyen ya iku nggak ngerti iso gawe rute di Strava ben iso oleh rute kok ngene iki. Tapi gara-gara iku akhirnya switch dadi road bike. Tapi lek ngerti ana kok ngene iki paling ya sik kadang-kadang ya sik iso gawe MTB-an lah iki. Nak gawe XC. Lah iki rada halus ya tapi kayak dalan-dalan sawah ngono ya sik cocok gawe cross countryan. Lah iki. Wow. Nah iki cuma 20 menit tekan Cambridge. Wes iso oleh rute kok ngene. Gak perlu ato-ato. Apik iki. Wow. Wah, iya.
Oh alah, aku tahu lewat kayak ini. Tapi biasanya arah kebalikan nih. Oke, tekan Comberton, salah satu desa cedek Cambridge. So far so good. Tapi gravelnya oke, tapi ya aspalnya ya sih lumayan. Oke lah gawe chill ride dino minggu ini. Iki kedua kali nih kau wes tau gawe si bandanyar iki soal BG1 RS Pro dek aspal rencana sih. Oke lah, sih kerasa, sih iso cepet. Tapi yo nggak secepat lah gawe road bike sih. Tapi sih lumayan lah. Dan menurutku bahkan ya lebih nyaman daripada endurance. Soalnya si endurance ku itu bannya 30-32. Tadi main sempit. Dan ini pas numpak ini 45 ini bener-bener kerasa beda nih, lebih nyaman. Makanya rencana berikutnya kayak endurance itu mari bane rada entek, bakal pengen sih ganti nang 35 dan lebih nyaman. Nah, bagi tanjakan pertama, tanjakan gravel kayak soalnya jalan merono, dan ini kayaknya kita bengok kiri di gonna be a gravel climb. Let's go. Mayan. Mereka dapat. Tinggal apa dog walker. Anjingnya dikongkon ngenteni. Pintar ya anjingnya. Good morning. Oh ya sering dilewati cyclist pisan iki. Oke, bekas-bekas ban. Oh my gosh. Wah, ke tengah-tengah. Sikilku pedalin atap pinggir. Tidak, pinggir arah ini. Ya. Wow. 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 Sebelah kiri hutan, sebelah kanan sawah. Tengah-tengah kene double track kan apa ya gitu nih fire road paling yo wow mantap ya kita jalure sepi dan kabarnya apa terus nih tapi manageable. Biasanya kan ono jalur sing koyo apik tapi ron jalannya nemen iki kayak main halus dan kiwa tengah hutan ini. It's very nice. Oh, diam-diam nanjak ini. Oh, ini metu mari deh. Kudu nyabrang sih. Nek ngarep iku. Oke. Masuk gravel lagi. Wow. Sawai keren. Yang ini gitu, akeh variasi nih numpak gawe rute gawe Strava iki. Wow, look at this. Wah, apa ya iki? Dan ini cuma sekitar 1 jam tekan Cambridge. Ya iku memang rencananya sakjane kate nang rute sing jenenge iku Norwich Overnighter. Iku sekitar 110 kilo. Starte iku tekan kutha jenenge Norwich. Terus mari ono liwat gravel ngono lah. Ambek ono jarene biyen iku bekase rel kereta api. Terus gak digawe maneh. Akhirnya dadekno jalur sepeda. Terus mari ono terakhir iku ndek kutha pinggir pantai jenenge iku Great Yarmouth. Dan iku sekitar 110 kilo. Rencananya hari ini kate merono. Tapi mang pas ngecek di Google Map ternyata train strike, keretanya nggak melaku. Jadi ya wes
di cancel aja. Coba mana? Ya tapi ya mungkin lain kali sorono. Good morning. Dan iki ndek kene iki summer di Inggris. Dadi lek musim panas iku wong-wong iku seringe iku padha liburan. Ya nandi-nandi ngono iku. Iki aku rencana kate liburan pisan. Dadi minggu ngarep iku kate kudu minggu ngarep maneh. Minggu ngarep saya kerja. Minggu ngarep maneh iku wait. Oh, private land. Oh, lihat kono ternyata. Wow. Look at this. Wow. Yow. Yow. Tak pikir melebutan. Oh. Yap, ternyata bisa melebutan. Oke. Nice. Enak lewat fire road gini iki. Tandek ini iki jenenge iki fire road. Dadi dalan api. Dadi encene koyo dalan sing digawe lek misale utane kobongan iku ben apine iku gak menjalar. Wah, ini liwat tengah sawah, ono dalan cor-coran ini pecah-pecah tadi. Mulai kerasa panas. Tapi wes bener gak kelambi ini ternyata. Gak usah gawe jaket-jaket. Harus saya guys panas dan kerasa lembab. Teutan paling. Oh, yep, jalan. Oh, kayak horse rider, ngomong numpak kuda. Good morning. Wow, tiba-tiba masuk single track mana? Jalan dulu, balik single track. Wow. What's this? Oh my gosh. Yow. Oh, untung guys sarung tangan iki. Agak loro kabeh tangan. Apakah ini gravel? Yup. Oh, nice. Wow, wapi daerah pertanian estate gede ke padang rumput deh, gue padang rumput dewe dek kiri kanan dan tanahnya gede. Wow, mesti wong soge iki. Tapi ya aku bayangno lek duwe taman segede iki sing sebelah kanan iki ki opo ngetok sukete. Oh, apik tapi pakai kan gerbang ngono niku. Ono sekitar 4 bang gak salah. Wow, iki apik. This is better. Wow, look at this path. Oh my gosh.
wow. Oh my gosh. Okay. Man, that was rough, but fun. Oh, ini ternyata climbing. Gak ngerti. Oh my gosh. Ono sing rolas gradientnya nang ngarepe ku. Bro. Oh my gosh. Wow. Curam iki. Let's go. Oh. Oh. Kakiku wis entar. Oh shit. Gosh, tak lulus rolas. Man, that was tough. Buatan mana? Oh, nice. Okay. Gini. Single track mana? Let's go. Recover itu kok tanjakan man. Oh man, berat bang. Untungnya mek pendek. Sepertinya harus lebih banyak latihan. Gawe tanjakan model kayak ngono. Berat. That's right. Thank you very much. Good morning. Oh, man. Oh, berat bang tanjakannya. Tapi single track mariku benar-benar nice. Kind of like make up for it. Apa tanjakannya terus enak single track. Let's go. Istirahat sejenak di aspal. Lebu gravel mana yang arep iki. Nice. Let's go. Oh, oke. Telek kuda. Ya. Ono horse rider lewat kene berarti. Oh man, this is really nice. Ah, crap. Oke, udah gini. Piau. Untung lewat kene. Sana tidak nyaman sekali. Oke, becek. Lewat tengah. Soalnya kiri kanan jeru dan bisa natap pedal. Oke. Alam gede. Harus hati-hati. Wow. Banter-banter ram. Oh gosh, tanganku. Oh my god. Oh. Apa nih? Oh god. Oh my gosh. Apa nih, Rek? Oh. Berat. Berat sekali. Oh my gosh. Oh. Man. Istirahat sebentar. Aspal lagi. Oh. Wow. Ini pertama kali ini melepuh ini.
ke salah satu bagiannya University of Cambridge, Fakultas Astronomi, Department of Earth Science. Lewat kuburan. Nah, dek kene kuburannya iso gawe, ancene digawe koyo gen nyantai-nyantai. Iku mang ndek mburi lah ono akeh arek cilik-cilik ambek wong-wong lungguh-lungguh menikmati kuburan. Dan di Indonesia saya harus bisa sawanan anak kecil-kecil tulinan dek kuburan. Wes mari iki 72 kilo. Gak ngerti pirang jam mang, tapi bener-bener apik sing iki. Gravel iku bener-bener puas. Dadi akeh gravel sectionnya dan gravel sectionnya bener-bener challenging. Highly recommended iki. Iki stats-e tak tekan di gini dan ya jangan lupa like, comment, subscribe dan lain sebagainya. Sampai ketemu di video berikutnya. Dadah.